Ancang-ancang. Ci, roh, lu, ya. Ya, ya. Dipun kendong kewar, kewer. Kayak gue mas... Hop, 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 pak, pak, pak. Ngapa? Mudun sih, mudun, mudun. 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 Bacet penak ini deh, kok mudun ya? Ngapa? Pelanggaran lah. Pelanggaran mie ya? Masak. Dilirik masak. Meremelek, meremelek. Meremelek kena kuih, kena brosi lo. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegap, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tangan ora tekan. Mayo diweling karo Pak Haryanto sing nang dalem. Wis sindene ngapak lak kon gowo. Si ngaten. Chandra. Mula sakrunge ngatur lagu pamundhut saka Pak Haryanto iki Chandra ngapak kudu ngaturke tembang luwih dhisik. Ayo San, ngaturke San. Wi. Musuh uncek kuwi. Nah, engko gawe iki gek kaget-kaget. Ya, ya. Ya pesenan kok. Jane bengi iki arep ditambahi waranggana meneh karo Pak Haryanto karo Bu Sri. Heeh, Bu Sri Astuti. Tambahi loro meneh ning gone ora muat. Mula ya cukup iki wae. Lah niki pun ditambahi setunggal ngontono. Endi? Lah niki ngenten mriki niki. Wis sesepuh. Niki sinden to, Kyai? Sinden. Kula kinten tiyang kukut sajen. Amit saya nggih buru iki. Amit amit. Amit. Selamat malam, Pak Dalam. Selamat malam, Dok Chandra. Kabar baik. Kabar baik. Rika, kabar kabare? Sehat. Sehat ya. Mau mari ngene tekan kene langsung ketemu bapake. Oke. Karo biyunge sing nang kene. Betul. Seneng kowe yo barang ditakokke. Chandra mangkat apa ora? Nyana mangkat. Mau aku tekan kene langsung madang. Madang. Wareg banget iki ora patut ketemu langsung madang wareg. Salaman karo bapake karo ibune wah. Ya ampun. Nyatane tanggung jawab lagi teko langsung dikirimi dahar unjukan komplit. Langsung kopi teh komplit. Komplit. Jenenge gupo lungguh karo suguh. Nah, luar biasa. Luar. Komplit. Komplit, komplit. Komplit ngopo? Sindane jerane apa katarak to ya? Lah ngopo? Lah ngerti wong nang kene dipepet terus lho. Lah ra ketok nek dikira dudu wong. Lah, lalu lalu. Mas Uceng. Apa kabar? Unceng untumu ya. Wong ucek kok unceng. Jenenge siapa? Kenalan disit. Oh, Rika ora kenalan disit karo nyong-nyong kan ngertine jare-jare anak bintang tamu. Gede, dhuwur, gagah. Jenenge Mas Uceng. Bener apa utuh Rika? Dudu. Siapa jenenge? Farel. Wah, Farel. Ya ampun, Bu. Luwak anyang-anyangan kok Farel. Ah, kenalke ya sing apik kok. Oh iya. Uncek ya Uceng ya. Wong anu awake be abstrak kok Farel. Apa? Abstraknya piye to, Cak? Abstrak. Tidak berbentuk, Pak. Muk angel banget disawang ya, Bapak Ibu. Angel banget ya disawang ngendi? Kang arep angel, Kang buri angel, Kang samping angel, Kang isor angel. Ora usah disawang. Terus langsung dinikmati ae. Gak abstrak iki. Menungsa abstrak iki dadi ra ketok blas kae lho. Demit aku. Lah wong mau ra keton, lah wong semeneng gane ya ora keton. Oh, nyong ora keton. Ora keton, biasane anger wong lanang ning nang sandingku kan gede dhuwur, ganteng iya. Putih kaya gue. Oh, iya, gue pengen keton. Pengen. Keton ya apa? Keton gue ya keton. Ketok. Heeh. Ketok ki keton cara-cara Mbak Nyumasan kono. Kan aku kebelet pipis kok keton ya. Gue surah kuat ngempet kayak buat gue pak cerit. Dasar. Itu kok kenapa ngantene? Apa? Acaranya kan mantenan. Iya. Ditongakna mantene. Muka-muka sing bahagia. Amin. Sejahtera. Amin. Selamanya. Amin. Hingga puputing yuswa. Amin. Dongane siji aja nganti pegatan. Iya. Ya apa ora? Iya. Bener mbok kaya gue? Bener. Ngomong apa tuh ki? Wong dongakna pengantin kekalih. Iya, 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 iya. Ntar ya? Iya. Gak nyongkon apa? Gulung. Nyong gulung.
Nyong piye? Ya ngono jajal kulo bisa apa ora? Nyong ki aku. Oh, kowe nyong. Dari, nyong. Nyong ki aku. Pak Kangko, jenengan kok nyong ki? Jenengan Pak Kangko to? Mosok nyong. Ikil. Nek kowe kuwi Rika. Nek aku nyong. Nyong. Ngerti ta? Nyong kuwi aku. Heeh. Rika, kowe. Kowe. Heeh. Lah ya, aku. Nek nyong aku, nek Rika kowe. Kowe iki. Lah ya nek nyong aku, nek Rika kowe. Lah ya, aku berarti nyong. Heeh. Kowe Rika. Heeh. Rika. Heeh. Nah, aku nyong. Heeh. Kowe Rika. Iya. Nah, nyonge Rika. Nyonge piye toh? Lah ya nyong aku, kowe Rika. Aku Rika. Nyong. Jare aku nyong. Nyong. Jare aku angel nyong. Angel banget sih. Set oke. Jare aku nyong. Heeh. Kowe Rika. Nah. Wis genah toh? Genah. Nah. Angel banget. Mulek kalau tega. Wow. Aku ya bingung kok. Bakune Chandra ki omongane apa? Wong kene ngerti, wong kene mudeng ngono wae. Ya, wong kene kan berbeda-beda tetapi tetap satu, tidak memandang dari siapa, dari mana dan siapa. Ya. Nyatane nyong tekan kene langsung disalami, langsung madang. Berarti tandane kan wong kene guyub turukune kan luar biasa. Wah, gotong royonge apik kok ngancuk kok. Karo nggonmu ngendi? Cilacap. Cilacap wah. Cilacap iki mong ciuman langsung tancap ngono dadi ra ditata krama blas. Lambemu. Ya jane nduwen mung bedane kan nyong banter nek Solo kan alus-alus. Nyong rekon alus-alus ora teyeng. Kebisane nyong banter. Lah kowe iki wong apa wesi? Lho, kok go teyeng barang kowe wong apa wesi? Lah ya iya nyong kan wong Cilacap. Ya. Nek wong Cilacap identike sacet das-das ngomongnya genah. Blakasuta panane angger wong Solo kan alus alon dinikmati. Dadi nyong ngrekon melu-melu Solo ya ora teyeng. Oh, teyeng meneh. Ambo dikeki oli gen ora teyeng ngene. Ki kepriye Pak Dalang dening malah. Kepriwe Rika? Wis jenenge desa mawacara negara mawatata. Ngono lho, Cak. Iso. Teyeng ki tegese iso. Ora iso ki berarti ora teyeng. Ora teyeng. Oh, tayang ki iso. Oh iya, ya wis. Heeh. Tayang ora? Ora. Ya wis. Eh ora tayang we. Ora tayang aku. Heeh. Ora tayang aku. Iya, iya. Yakin? Yakin. Yakin. Ayo tayang. Ya, nembang ya. Heeh, diaturke karo para pemirsa. Lawan Pak Haryanto Tumang kuwi ngelino nyimak ana YouTube nek kowe nembang cara Banyumasan. Kan. Bapak Banyumasan. Iya. Ya. Bapake kan perangas-perangas bae kok bapake kaya arep nyawer. Iki kualat to iki. Wong arep piye sepuh kok perangas-perangas. Wis senyum wae kowe senyum kok tuntun-tuntune. Mesa-mesa. Oh, mesa-mesa yo ngomong ya. Kok ngomong piye sepuh perangas-perangas. Oh, sedake meteng kok malah. Nek cara kono ki perangas-perangas. Iya. Mbok wong tuwa, mbok wong enom padha wae. Wong arep piye sepuh perangas-perangas. Kemieninyang tekin cilik. Kowe mbiyen nalika sih cilik. Rika pas sih cilik. Oh. Tau cilik mbok? Senajan cilik bae mbok tau cilik. Tau cilik. Berarti kemen cilik-cilik banget ya kowe ya. Ya wis semene iki. Oh, berarti aku iki lahir tekan Pati ya semene iki. Oh, berarti lahir ya cilik. Cilik. Madan gede ya cilik. Cilik. Tua ya cilik. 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 Baik gue. Yo, cilik gak apa-apa sebenarnya nek salah si jenis yang gede. Ngerti ra? Apa? Dendase. Ayo, terus. Titras nani piyung. Yang kepen anak mudra. Gece dan ini perengas-perengas. Eh, perengas-perengas untungmu. Ini lo sikil aku buat indah ya. Oh alah. Oh lah itu cahki kero tenan yang ini cahki. Oh no mau ditubruk dan kayaknya tidak. Anakku. Ya. Aku anakmu. Anaknya. Oke, mi, mak. Hei. Mak, mi. Aku anakmu.
Mie teh. Oh, banyu putih. Banyu putih kae. Mie banyu putih. Siap. Mbak banyu putih ta? Anakku. Heeh. Ngomong terus. Anakku sok gede menjadi TNI. Tentara. Oh, iya tentara. Oke. Tak bisa. Ditoke kabeh ya. Mimi dulu. Nah, jaluk Mimi mau. Yeah. Ditresnani biung. Isine rong anake lho. Mosok arep kempongi. Ya cilik ben dadak ngerti barang ora ana isine. Butuh iki racet. Ngopo butuh ngopo? Lagi ngeloke aku. Butuhi selalu bahagia nenek mas cek nih. Latu-latumu semono kuwi. Saanggur. Apa iso muni tek kuwi. Anune dienggo ta? Sapa jenenge blangone dicepot gawe bocah cilik. Oh dianggap anake kok. Aku dadi apa? Dadi anak. Anakku. Oh anak, oke okay, ya. Ya. Diwacai anak. Mike. Anakku ya, sing gede dewek. Ngesu kang gede dadi apa? Ah, maling. Mantri, maling. Mantri. Mantri apa, Le? Mantri suntik, Le. Nyuntik sapa? Nyuntik boke, Le. Oh, lah anak biadab. Anakku sing ganteng dewek. Anak biadab lo boke ya biadab. Anakku sing ganteng dewek. Iya, Mi. Ngesu gede dadi apa? Tentara. Oke. Dadi tentara ya. Pokoknya mbokmu awan bengi ngudang, kue ngasuk gede tadi tentara. Sing penting aja pipis nang katrok ya. Butuhi kekerasan. Butuhi gemes kok. Wih, anakku binaragawan. Ah tentara ini kekotot. Oh, iya. Cocok karo Pak Intel kalau kau ngomong nanti. Pak Intel rapati kotot. Nah. Oh. Dijek koto tentara. Wong latihane keras kok. Ngomong bae. Masa bayi kok iso ngadeg dhewe? Ayo digendong no. Anakku, kepala kapan jaluk kapan jaluk kapan jaluk kapan. Oh, kurang ajar anaknya. Tenang. Oek, maning. Nah, pengen pipis ora nak? Hah? Ya pipis sih ditatur kok pipis oke kaya ngono lho. Iki mbok iki radong ora anak-anak. Lah wong nembe dua anak siji, nembe mletek siji ora ngerti kaya kuwi. Oh iya mletek iya. Terus aku pempes ya. Iya terus. Pokoke nang ngone Pak Har. Haryanto. Pak Haryanto aja nganti pipis nang katok. Iya nang katok ya. Iya. Iya, Mak. Melentung lato-lato nih. Iya. Mak. Ya, aku katok si Minter. Mak. Cekelan, Bok. Tipe. Iya, ya. Nah, gara-gara kan bagus ya anak kulana. Iya. Mak. Aja di mek-mek, Mak. Turu ke kanaknya gensuwe. Hei! Mak. Ya. Aja di mek-mek. Kepriwe kenang apa? Turu ke kanaknya gensuwe. Hei! Iya. Apa gue mau ngomong sing alon-alon? Ini karepe yang kene aja dimekemek turune anake gen suwe. Iya, tapi yang cara kono ya aja dimekemek turuke kanake gen suwek. Oh, sesuk banting temenan. Kene maju. Ora nganggo pempres kok sik pempres malah ning jaba ki piye? Kan nanti mainstream, Pak. Superman ya. Ya Allah, kaya mbok iki edan ya iki. Ngopo? Wong lilingane. Anakku sing ganteng dewek. Ya, Mak. Lalen tekan ndi? Heeh. Kene maring tengah. Lah bawamu mari ra nek gedong kok. Dipun kendang kemar kemer.
Ngarepe? Artine digendong kewar-kewer. Nah. Lah piye lho? Lah presi? Lah digendong kewer-kewer iki piye? Dikewer kewer-kewer dadi kan nyung gendong ya. Ah. Terus mana sing kewer-kewer kayak gini? Sing ile sing kewer. Sing ile kewer-kewer. Oh, ngono. Berarti gendonge ning ngarep. Gendong ngarep ya? Kok buri ae to, Pak? Engko ngarep kok jiblok. Kene. Ya. Ancang-ancang. Ji, roh, lu, ya. Ya. Dipun kendong kewar-kewer. Kayak gue Mas. Hop, pak. Ngopo? Mudun sih, mudun. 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 Bacot penak ngene tek kon mudun ya. Ngopo? Pelanggaran lah. Pelanggaran piye? Masak. Dililing masak. Meremelek kena kuwi kena bros iki lho. Dadi aku kan kena mripat meremelek lho lho. Pelanggaran maksud digene karo aja cincing. Nang apa sih? Cincing dhuwur-dhuwur. Lah wong ora kepenak ku mlaku. Nah, dalah. Gendong. Oh iya. Mburi pengen kene. Ji, rok lu, yuk. Ayo, pertarungan dimulai. Hah, siji loro, ya. Oh, Mas Guru, tes kendang, coba kendangnya. Tak dung, tak dung, dung, tak. Walah, nak, ngesuk ke... Pola apa ge? Ah? Aja perak-perak, gila. Gila. Mak yang gila kok. Maksudnya gilanya wong raine kok banget. Anakku pokoknya ngesuk sing manut ya. Yeah. Men bisa tadi direktur kayak kaya putrane Bapak Kartanto. Yeah. Ngesuk sing manut. Derata, Dra. Ya. Gedhe bocili. Walah, ki mak iki ya penasaran kok. Ngopo? Wong karo anak kok gendong kok tangane sing kiwa karo grayak-grayak ki peneng. Lho wong digendong kok bokonge kaya kiye? Ya keri. Kan kewer-kewer. Kewer-kewer kan ya ngono. Ya kan sing kewer-kewer siki lho tuh bokonge kaya kiye. Aku mah ya sikil iki. Oh berarti sikilku telu. Loro. Ngesuk gede dadi apa? Tentara. Dadi tentara. Yo nak. Karnaval disit. Dadi men ngerti peraturan ya karena binaragawan siap gerak. Oke, nganggo topi disit. Ganti. Waduh. Ngalahke Pak Suprianto. Oh, Pak Suprianto ki sang isorku lho. Waduh. Ajae. Bintang pira? Iki bintang telu lho. Bintange pira? Nah, bintange bintang di tau di bintang iki. Iki piye? Kusruk. Nah, bintang telu. Nah, ngapa ora bintang swidak, Nak? Nah. Yo rene kok bintang swidak ngebreki dasmu ya. Celananya dicopot enggak? Ora. Copot aja. Biasanya kalau pakai celana cuma satu. Mah, aku ora rangkep nyok kere. Dina bengi nyong di kuda oh alah wong golek pangan aneh-aneh siap gerak. Hormat gerak. Hormat nak. Hormat. Tangannya ora ketok. Oh iya. Ulangi. Gerak. Siap gerak. Hormat gerak. Tegap gerak. Hadap kanan gerak. Hadap kanan gerak. Balik kanan gerak. Istirahat di tempat gerak.
Hei, datang. Tangannya udah tekan. Usrek bang. Balik kanan, gerak. Ya. Istirahat di tempat, gerak. Hei, hei. Tangannya udah tekan. Hei. Ulangi, gap gerak, istirahat di tempat, gerak. Waduh, Pak Supri beripun nih. Duh, gap gerak, maju jalan. Berhenti, gerak. Balik kanan, gerak. Wow, gerak. Ngomong apa? Eh, hey, pimpinan. Oh, pimpinan. Ini artinya apa-apa ya ini lho. Ya. Weh, muridnya. Wah, masa aku murid? Sobrek! Wah, ini komandannya. Kok komandan klepon. Wah! Ya. Apa pelecehan nyong gede kayak gini darani truk apa? Ora. Nyong darani truk disempriti kon minggir maksudnya nyong darani truk. Saya ngomong darani ambulan nyong. Saya ngomong truk ki sapa? Modal koyo angkong ngono dek truk ki lho. Sapisane. Maksudnya apa? Tegap grab. Oh, tegap grab. Tira. Dodok. Sebentar, apa ada gerak jalan dodok? Ya manut to pimpinan no, karena buah kok ngeyel. Oh iya iya, dodok ya? Dodok, dodok. Udah pipis. Oh pimpinan kucluk. Yo, Mbak Nedra. Tiling-ling lanti sawang. Nah. Inyong nangis, tulung-tulung. Kurang piye to mesake, anak ke gemati karo mbok. Heh, sing keringetan kan pipi kok. Aku ya teles sih lho. Ditambangi di kawadian kon awon ngelapi. Pake wong karo Pak Intel tembak modar. Ditambangi banyu masan. Ya. Ya, dia antre bendrong kulon cara lengger Banyumasan. Oke, nyong lengger ono Baduti. Baduti. Aku Baduti. Heeh, nek cara nggon aku nek penari lanang Baduti melu joget. Oh iya ya. Piye? Ya. Aku jogetku piye? Melu joget tapi tetap menggunakan atributmu. Berarti kepriye carane joget tetap nganggo pakaian kayak gini. Oke, siap nong. Oke, no. Siap. Dewek-dewek tadi ya. Siap. Iyo kami nangkani dawuh saking sugeng wajib Pak Kanggo saking Mas Degleng. Nggih, terima kasih. Wilujeng dawuh. Nggih. Rawuh nyuwun ke gending kampilut mawon Mas, matur sembah nuwun kawi gatosanipun. Pak Kanto, nggih ugi Mas Joko pilang kenceng lan liyane. Ya, ya. Diaturke, pokoke iki limbuhan rodok dawa ora apa-apa. Mergo iki sing mirsani kepengin hiburan segar. Oh ya, ya. Kayak apa? Bendrong Kulon Lengger Banyumasan. Yuk Chandra Ayu Wariani.
Becak.